di Sugeng Santen. Sugeng Rianto Klopo Mbodo Lengkano Don Kunan Bronto Witeng Pari Dimen Mari Gonku Loro Ati Adu Nyowo Pemijar aku semua orang rasa apa cintaku bukan lo jantan pariku satu meringkan dendamu ya musikku 09 sinawang katonetro sapa wong sing ora nandang tresno janur kuning lengkung-lengkung sapa wong sing ora nandang uyung ngawasi Nadian se pintu seliramu bakal leta tunggu. Ayo, ayo.
yo mung sak mene prasetyamu tanono nyatane janji setyo nganti mati yo teko mendhot katresnanku Yati Hapsari. Uretan pakuno nyawon diko hingga kapan reto piye ke piye beb tak gentu. Kita punya julukan baru dari Om Izar. Apa Yanto itu? Buka semara monggo Pepi Arimbi Gea Monica. Sarti Kanyu Sugeng Sonten Badela Mandri. Warna apa? Tanpa
Ganas mundur, Bundari maju, Sugeng Rianto ngersake lali janjine. Dari Mbak Yati yo lali janji nih. Rick Production sugeng santen. Lovers, Nati Lovers.
Halo Mbak Pon, Mbak Isa Kepo, Buin pokoknya semuanya. Mbak Nia, Istiara Ratih si Gunung. Mas Subandi, Ampun Supeng. Om Mikin, Ampun Kesupen. Om Mikin, Mas Senda. Om Andri. Bang Andri, yeah. Mas Adi. Urip ana kutha gedhe luwe tangane omasa isine luwe apa-apa wae sadyan sesinemban mesti kasebatan. Hey!
monggo lawe sampun daturke. Lanjut. Jangjane kowe ning endi? Bablas wiso tresno gandeng wanita liya ayo mati iya wiso tresno Mbak Dela Puspita sampai biar rimbi repiki seliramu natoni hatiku apa tenan lelakon sing tak songgo jebul tresnamu memui iso berjalan-jalan toh langsung berduduk teko meneh aku langsung tuang kelingan kelanganane wiso tresno ati kesekso cair iki mengke mikin ngesaken sida rondo siap pungkasane tak trimo lelakonku nadyan perih jroning atiku mugi Gusti paring pepadhan kabeh lelakon urip iki kabeh lelakonku kowe teko larani hatiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ana tetrembe hatiku tansah nelongso nangis kesekso ninga
Didik damar panci mas mama mas Gilang. Lilo ati kudu lilo, lilo kowe digowo wong liya. Warga besar campur sarwit Yolaras. Om Bimo Fitri sing siang. Wong wadon ngendika mbok yo sing alon tak pikir kowe aja kuwatir nyatane buktine pirang sasi rambok urusi aku seneng dolan bengi gak mikir bagian buri coba tekonomi pikiran gampang emosi. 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 Pikiran gampang emosi. Asal. Baci rasa tak mau siang Mbak Liz. Tak pernah lagi nanti siang. Ekonomi pikiran gampang emosi. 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 Pikiran gampang emosi. Salam buka lumantar nyu cahya muda campur sering menti gawe emosi bagi ngetarus ngerawu. Selamat datang keluarga besar dari Besan, keluarga besar dari mempelai putra Ji Putra Bojong Indah Mata Sembah Nuwun Sugeng Rawu. Selamat datang nanti tenggo lagunya
sinambi yang harus pamrih pamundut langsung ke Allah timbali besuanipun Gea Monika Ganasnya Indonesia New Cahyo Muda Campur Sari Nemang Dikawe. Sapa fans-fans kita yang sudah stay dari pagi, yeah. Ada Mbak Dela Puspita, yeah. Ada Bu Wiwin, ada Om Ikin, siang-siang Mbak Purnama Kinandi, ada Bu Enda, oke, wonten, yeah. Mbak Isa Kepo, Matus Banu, ada Mbak Ros, Yangti Yangkung, keluarga besar Cikarang Selatan, Siti Budoyo, yeah. Didik Damar Panji, Mas Mama, Mas Gilang, Matur Suwun, Yangkung, Yanguti, yeah. Kirimane, keluarga Pulau Gadung, ada Kampung Jati, ada yeah. Bu Mandor, Bu Muni. Iki kelangane apa? Om Ikin kelanganane dia biasanya lewung. Oh langsung iki. Pas langsung gaya-gaya ngerasa nganggu suwe. Lah Pak Aji kemana? Oh Pak Aji lagi ke depan menyambut menyambut besan rawuh. Oh ngeten. Pak Aji Rosid nggih, pokoknya kita terima kasih kepada warga besar Bapak Aji Rosid sudah mempercayakan iya. Cahyo Muda untuk hadir di wilayah Paro. Ya, ditunggu job-job berikutnya nggih. Monggo nyage langsung diaturke gelo bablas lewung. Gelo. Nggih mengke Mbak Dela kelanganannya aku iya Bu Win mau wes Bu Win tetes Bu Win tadi WA enggak tahu titip tresno. Oh wes toh sudah nanti ada kerinduan ada wedus juga buat dulur-dulur pecinta ada apa wedus ada apa Mbak Xiaomi wedus kelanganane yuk semoga Mas Bro kata-kata diaturke gelo lumantar nyu cahyo mudo di channel cerah foto jantung Raja Wali Audio Sound System. Sekali lagi selamat datang keluarga besar dari iya. Oh, lah pantas enak. Biasa sih menurutku. Biasa ya. Yang ini kecilin aja. Ais. Ibu, ibu mau nyawer, Bu. Sini, Bu, sini, Bu. Eh, nyake. Sini, sini. Oh, tengok to. Cari siapa? Om Ikin nasi daternya nggih kelangenan Om Ikin lewung. Yo. Lewung, ngantri. Iya. Besar besan serawo. Saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes nelesi pipiku lagi besar dari pisan bojok monggo. Kelanganane Om Ikin kilewong tumbulke. Yo, rek aku suwe. Yo. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku.
ati salawase. Selamat datang ya, rombongan dari semuanya. Rombongan dari keluarga ya. Besar Bojo ngaji keluarga besar dari sampai, Besar. Tuh, sampai lesehan tuh bapak itu. Keluarga besar dari Bapak Abdul Ghani anjir. Terima kasih ya. Atas kehadirannya. Koyong ini lelakonku. Hati salawat senyum Happy Arimbi Lemo Katur Bapak Haji Rosid sekeluarga. Rahayu, terima kasih. Omikin, sampun nggih. Habis ini nanti ada sambutan mewakili keluarga. Yuk, entekkan dulu. Setepan di tanganku, mengeliramu, dan kasih sayangku.
beban jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu lereng ngoyai segoro datan bisa ngluluhke atiku Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinowo mati. Dia bikin lagunya sih. Engko wedhus Mbak Somi diplay. Siap. Hey. Bu Win. Sesedipan sampun Om Andre. Mas Andri. Mas Gino. Sewindu suwe lawase kawen lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen seliramu. Hati susah nunggu kowe bali, rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Habisin nanti diwalik Nuansa Dangdut. Oke, sing ngersake sinten aku wae. Nikau Bu Win keluarga besar Pondok Gede. Berapa ngasem berapa ngasah? Pesenanku bakso Pak Demampang wis dadi. Oh iya. Yeah. Mangga. Aja sama Rianto, Om Ikin, Mas Gandhi. Iya. Om Andri nanti minta ali-ali. Mas Andri. 5 gram. Karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mong kangen seliramu. Ayo glemik. Duh wong bagus katresnaku ora
Rina wengi tak anti-anti, hati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ora bisa mari, amung sira kang bisa madangi. Saya kok pinter weh. Saya ngajari lagi lho. Mas Ndek aku diajari nakal lho. Semi. Aja semelang wong bagus, tresno iki ora bakalan. Cahyo muda ora suwe nggonku bali, bisa sumandi gonya ge ali-ali. Ayo yo. Oh mandri katur ali-ali. Ali-ali mboten kering pangarepan Pak Haji. Pak Haji. Sana. Oh mikin matur sembah nuwun, doa terbaik juga buat dulur semua. Pokoknya sehat selalu semuanya. Rezekinya tambah berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Doa sebaliknya buat dulur-dulur semua ya Kak ya. Yuk langsung diaturke podang kuning anje pesanipun Mbak dari Eka Wati Nyu Cahyo Mudo campur sarane wong duwe gawe setelah podang kuning samangke Bu Win Pondok Gede Bulurah ngersakaken kangene ati nggih spesial buat Om Cinda. Oh iya heis ya tenan yo ya Allah Baisa, Didik Damar Panji, semangatnya Om Gin, Yangkung, Yanguti, Mas Gilang, Mas Mama, semuanya lagi besar Tambun, lagi besar Sindu Budaya Cikarang Selatan. Iya Om Gin. Sehat Bu. Untung aku sabar ya sayang. Lah aku setelah kalamat yang telu loh Kak, kok hilang terus lu horok. Apa ini mati. Enggak mau gak diatur ke Podang Kuning. Podang Kuning. Spesial Mbak Yuni, Ampera. Sehat selalu.
Bu Winnie tanggo lagune nggih. Yo Magus mengke ngersakne nimbang ana katresnanku siap. Sarino digawe suger sarine kong digawe kapur sari sing gawe susakan sarine suger santen Om Tarno Tania Jaya bablas ke imbang ana katresnanku mangke dulur. Tresnanku katur. Ayo Pak Wagino. Si
siap dari monggo Pak Haji. Pak Haji Roset. Pak Haji Roset. Dirimu kan rung kebagi rung. Saya belum kenal. Tak kenalke Pak Haji Roset ayo. Biar kenal. Sundari Sanggabuana. Saben dino mau ngalah mondir tepang Pak Haji. Jroning sepi sepi sambut hamung tansah kadulur wewayangan muduh nimas wong ayu. Jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku monggo entekan mongko Kang Mas katresnanku dan kuning sampo. Iya masih ditunggu. Rudi Hartono. Mbak Isa Kepo. Mbak Isi, Mbak Ani sing sonten. Gendinggon ku golei potapote ku pengen ketemu senadyan adoh tak parani mong nuruti karepe ngati mangga. Banuwun Muhammad Tio sehat selalu Om Sugeng Rianto piye kahananmu sehat monggo kaya ngene lelakonku piye ngopo kok dadak ketemu yen pancen dikarepake
gawe gelo hati salawasi Mbak Nui sing santai. Tinggon kunggu lei pot apote kepengen ketemu senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati Mbak Yati. Mireng lagu gelo, Mbak Dila langsung hadir. Umpi mo Fitri sing santen. Iya. Ya ya ya. Kaya ngene lelakonku. Biyen opo kok dadak ketemu. Biyen pancen dikarepake. Gawe gelo hati salawasi. Jihik Solo sama jatuhi gelo Mbak Mi, thank you suun semuanya.